Wedhuse mau kok jebol apa? Apa enak wong nilai ibu? Sapa, Pak? Pak Mandor, tuku wedhus sampe nggo korban. Lah kira-kira mau kon piro iki, Nggo? Ya Pak Mandor nek gelem batinku takon 4 juta, Bu. Hah? 4 juta? Oh, aja, Pak, nak 4 juta. Lah terus Iso ra iso, kudune wedhus iki payu 5 juta, Pak. 5 juta. Wedhus iki lho pasarane 4 juta, Bu. Nek kon tuku 5 juta iso apa sing gelem? Pokoknya kudu payu 5 juta, Pak. Pak Mandor jenenge, Bu. Pokoknya kudu payu 5 juta, Pak. Iki piro wedhuse? Iya, Bos. Delok sik, Bos. Bukan piro, Bro iki? Gak usah tak tawono ya, Bos. Regane ta ya 4 juta. Yo. 5 juta nih, Bos. 4 juta apa 5 juta? 5 juta, Deng, Bos. Aku mau salah ngomong. Yo klarangan Bro 5 juta. Wedhus iki lho paling pasarane 4 juta. Yo nak gelem kok, Bos. Ora gelem ya wis. Ora wani Bro aku. Wis tak golek liyane aku. Ya ora apa-apa, Bos. Piye, Pak? Goro-goro wedhus iki pokon 5 juta, Bu. Dadi rasdo payu. Jane mau nak 4 juta, Pak Mandor wong iki gelem, Bu. Wong ancene mikir pengen wedhus iki payu kok. Mebok masak dhewe apa piye? Tenang wae, Pak. Wis tau manut aku. Payu-payu nek 5 juta. Ora mungkin payu, Bu. Wedhus iki nak payu 5 juta tenan, tak gendong kowe. Tak cekel omonganmu, Pak. Wis tau titeni wae. Engko sore Pak Mandor kok rene neh. Bos, aku ndungu sampean rek golek wedhus. Iya. Lah wis entuk, Bos. Durung ayo. Nek wedhusku ngono piye? Kon piro? Harga net ya, Bos, gak satawa 6 juta, Bos. 6 juta? Lah kok malah arang men? Lah bojomu mau lho ngakoni malah 5 juta. Lah apa mbok korupsi apa piye? Acet bojoku ku ya. Wong iki gak tegelan. Angger ambek wong sing dikenal, mesti dikei rego murah. Apa meneh ambek bose dhewe, luwih dikei rego murah. Mosok aku sakmono wis murah to, Yu? Ya wis murah banget to, Bos, nek rego semono. Wedhus kuwi lho asline, regane pasarane iki 5 juta punjul. Aja tek karo sampean bose dhewe. Ora mungkin dikei rego semono. Oh. Tapi yo bojoku nak wis kadung ngei rego 5 juta ya gak apa-apa, Bos. Nak mau bayari. Ya wis tak duwiti yo. Ayo. Pas ya, Bos. Ayo, Bos, nang kandang. Nak apa njupuk wedhuse? Ayo. Klub, Bos, wedhuse. Iki, Bro. Tak boleh, Bro. Iya, Bos. Payu to, Pak. Paling Pak Mandor wanine tak yo 4 juta to, Bu. So ngasih. Iki lho, 5 juta, Pak. Lah gak iso payu 5 juta, Bu. Aku kok. Ayo, sayo. Nanti. Jarimu nak payu 5 juta, re. Aku apa mau gendong. Bandung